Sahara. Kula wonten dawuh, Mbah. Prajurit sing tak dama-dama iki mengkowe. Kowe iki ganas di peperangan, hangat di pelukan. Simbah yo ampun wonten to, Mbah, kula marahi isin lho. Lan nek jenengan ngendika kaya ngono iki terus kula niku selerane selera tuwa. Wegah kula nek selera tuwa ya mah. Ya mimbangane ora ana menungsa, ora ana menungsa cengelmu. Wong tuwa kudu nek kira ana menungsa. Arep maju perang ora. Mungsuhe sinten, Mbah? Wah, kowe nek bengesan ngono ayu tenan ya ming brengosmu iki keroken. Wong brengose ketel kok suarane wedok. Ya ampun, yang penting servisnya dong, Mbak. Kan brengos ki dienggo membuat keri. Supaya wong ki senengan lho, Mbak. Ya, karena maju kana. Iso ngalahke wong-wong sing arep tekan gisi ing samudra kowe njaluk apa-apa tak turuti. Ya, nggih, Mbak. Simbah ngaso. Simbah ngaso, bosok. Wong tuwa elek kupinge bosok. Nek ana muridku ajejeki ndasmu. Karo gurune kok ngunekke bosok ora. Amok sura merata, jaya merata. Imbang yan padha-padha. Sapa tekan kene ketok arep mlebu gising samudra, kudu nyewa mantol karo aku. Mengko mbok menawa dienggo lenggah nang pinggiring samudra, ayo. Ayo. Candak tanganku, ya ampun tak urut. Sekanggan cengal medhen. Peksirna marga layu dening tanganing Sahara. Biasane Sukini tak ganti Sahara ya men rada modern. Kene maju aja mbaka siji aku ngrampungi telu kelakon legane atiku. Setyaki. Ya ampun suarane gede banget. Tak takoni Mas jenenge sapa? Setyaki. Ya ampun. Aku iki nek karo wong suara gede iki gairahku memuncak lho, Mas. Kowe sapa? Sahara. Titik Sahara. Brengosen kok jenenge Sahara. Ya ora apa-apa to, Mas. Aku tak ragane lanang tapi aliran darahku perempuan murni. Perempuan murni. Terus kowe arep ngopo? Loh, ya maju perang mosok ya bal-balan ya ora mungkin. Maju perang. Mungsuhmu aku. Oke, ndak masalah. Oke lah, piye njaluk servis cara piye? Maju perang kok servis. Ya perang karo aku ya modele ngono kuwi ya ampun ora paham iki. Oh, medhok banget iki. Rada modern sithik to, Mas. Rada modern sithik perang karo aku ya. Iya. Ya pertama ngono sik. Engko selanjutnya terserah Anda. Aku hanya pasrah. Ya Mas ya. Kowe iki karepe arep ngopo? Ayo ta, ndak selak bengi ya. Aku wis ket sore mau blas ora ono wong kenyang blas lho, Mas. Ya saiki ya. Ayo ta, Mas. Ora senyum-senyum ngono wis lah rasa ndadak nganggo negosiasi. Budaya aku cocok, kowe cocok, ngono wis rampung, ndadak nganggo negosiasi anane pira oke lah. Ya Mas ya. Mas, lu kok mundur?
Ya ampun padahal tak gratisi lho. Masa ora gelem ya ampun. Mas, didadekke to, Mas. Nggih, mabur nggih, ngagur. Wonten apa? Mabur. Mungsuhe medeni. Oh, menapa inggih? Mabur mawon. Panjenengan kewirangan, kula inggih badhe ngadepi. Kula sampun ngeleki lho, nggih. Kula semanggaken. Aduh gantenge, aduh. Asemi kene wis mlumah kono lunga. Ya ampun, masa aku elek banget kok ya. Aku elek banget lho. Aku ya nek lho ya kayane ya sapi lho ya ampun. Raden malah terbang tinggi. Kupu-kupuku. Kesini dong sayang, kupu-kupuku. Ngopo kae Dimas karo kanca kok mabur bantre ra jamak-jamak. Aduh. Ternyata musuhku nggak ada yang jelek. Semua cakep-cakep. Ya ampun iki rompine apik ya ana sisike barang. Ya ampun ditato kaya ngene. Menambah gairah. Mas. Turunane orang-orang Pak ya. Kondok masep ya ampun, lemon drepi alon-alon dadi kalingan sing ora-ora. Ya ampun. Bayanganku tekan ndi ya. Masa iso mandrep ngono lho. Enggak kok. Grisene. Dewasan, Pak. Nggih. Prajurit sing jaga dhisik segara ampuh kabeh. Kakang Raja mlayu, Kakang Antarja mlayu, aku mlayu, Mak Cilik Setyaki mlayu. Edan. Ben gak isine bapak. Kadal. Ya ampun aku latah elek. Ya ampun latah. Aku latah. Wah. Tenan to, aku nek muni latah mesti digegu to ya ampun. Raden ora geguyu to. Aku isin Raden mau. Wah, Antasena asu. Ngapusi aku. Ya ampun, Raden gagah banget. Gagah ya ampun. Meneng wae Raden. Ya ampun, gagah banget. Gagah tenan. Selfie Raden. Makasih. Ya ampun, gagah bagus. Mula tak ajak selfie. Iki sapa? Sahara. Wah. Kowe sing ngundurke Sencaki Gatotkaca. Dek mundur dhewe kok. Rawani regane. Terus mundur. Wah, Sapa, Mas? Bratasena. Hah? Bratasena. Ah, ya ampun. Mas Sena ta? Tahu ketemu lho Mas, mosok lali. Saiki gagah banget ya ampun. Ya ampun biyen sok neng. Iya ta Mas. Biyen Mas Eno metongkrong neng motor ta. Au. Mosok kuku dijejelke cangkem.
Antasena Caidan. Wah, ajar ketemu. Ya ampun Mas Sena lunga ya sasake ora ser karo aku. Ngopo ya, Pak? Ngopo-ngopo ndasmu iki? Wah, wong gerang ditokke banci. Ambles bumi kok arep dikedhuk. Ayo ora ketemu. Mulane ya. Pakde ora tak pakake ora. Antasena, Pakde. eneng apa Antasena? Anu, eneng banci. Waduh. Rek ayar tapusi malah ketrucut. Mungsuhe piye? Ah nek Pakde ora lenggah kene wae rasa tekan ndi. Engko mungsuhe tekan kene ampuh banget. Loh, ampuh banget, ampuh banget. Wis, ngono wae aku tak lunga. Loh, kowe kok ora nunggoni aku iki? Ora usah, aku tak lunga wae. Endang pak ambiar. Endang bar ambiar. Endang. Ya ampun. Padha karo aku. Dedeg piatek ya padha. Ya meng. Iki kok awake warna pink. Valentine Day. Antasena, Piye? Iki apa mungsuhe? Ayo kuwi ampuh banget. Ora kok iki aku malah bingung iki. Iki wong brengosen kok brengesan barang. Kan aku kan cowok feminim. Premium piye maksud? Feminim dudu premium. Ya ampun. Masa ora ngerti lho feminim. Ora kowe iki sapa? Kowe iki sapa? Oh galak iki. Oh keras. Iki maine mesti keras, mesti nganggo didengkul celeban. Aku suka, sangat suka. Daripada diem-dieman. Sapa Mas? Baladewa. Baladewa. Ora percaya. Lho, kok ora percaya iki? Kowe iki mau takono? Jenenge Baladewa. masa dawa. Bosok kupinge. Baladewa. Oh, krungu. Rada dawa. Rada dawa ndasmu kuwi ora. Ora kasar-kasar. Kasar wae kowe iki mungsuh ora dikasar iki piye? Karepmu apa? Perang. Apa? Perang. Ngomong sing cetha, cangkepe apa kok omong digeget. Karepmu apa? Perang. Cangket jejer kancaran perang. Ngejak perang. Iya. Perang karo aku. Oke. Akhirnya. Nek ra ngono ndak ra dadi. Ya. Lho. Iki piye kok digandeng iki? Loh, jare perang. Ayo perang ki jotos-jotosan. Jangan Mas. Jangan. Aja Mas loro Mas. Perang halusan wae. Sampeyan kok meneng wae tak perangi ya. Ya. Antasena. Piye? Kowe iki rene kok. Iki piye aku bingung Antasena. Iki aku ki mungsuh sapa? Lah yo iki. Oh, Werkudara kalah ya mungsuh iki. Bapakmu wae kalah. Wah, Werkudara ki menungso apa to kalah? Karo menungso kaya ngono kok kalah. Wis,
Serang terus. Oke. Bar ambiar. Ayo kowe apa aku sing tekane, Mbak? Bles lanat penungguran tataran kowe. Wah, monster Polojo, jalo monster karo piye kowe? Kowe wani monster bante omat. Satu kok nganti ning dhuwure wong tuwa. Mbah. Oh. Mbah. Iya. Itu pasangan kula dadal. Kula sudah tidak manis lagi. Sudah bisa mundur wae aja nganti melu-melu perkara iki.